Pel lho, sementing ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rapi. Umpama mati ya separo aja kabeh. Wah, mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Ya kita ayo abang mau solar ya. Aja ngono to. Oh kelekmu dipenak. Ngencek. Lho urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Besok. Ane. Ah. Sik to. Lah aku pengen jajan. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Bapak air senam. Diri, maka kae bunga bakal ya kaya kuku saku tengah cecer jalan sembrani Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, untuk Niken. Selamat selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana nggih itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku ning gitu. ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. amanah. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu ya latah, Nduk. Nah, enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang Amin. memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine.
Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedak-cedak wis. Ae lho. Sumpah lho, sementing rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe aku. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin to. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki deresaken nika dikomen gatos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mrika wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing cocok ya. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok kamu, tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? loh. Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan nggak demek ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye Jajah? Loh, aku ini, aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didoni kok. Amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke, dibawani Nggih, sik, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya, iya. Nuk iki apa nuk? Nuk iki ya Duduk. duduk. Aduh. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggakane. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu ngene. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret dulmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Bener. Joke. Dodone rodok neh rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo.
mau beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling ngono. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane. Mas kono ben ngerti ke wong-wonge. Lah kepadene iki lho, niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Lho. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong terayu kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo wong. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Abah. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Nen, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah wis. Wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Weh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo abang solar. Aja ngono to. Oh kelekmu dipenak. Ngenyek. Lho urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu angetmu. Bar iki aku pis. Karo ngedok. Sumadep ras sing tias. Ngadeg kan, Nduk. Nek ngene Masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini Ustos Mastis. Coba
coba Dani. Dah coba coba. Nah, aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Ken, anu aku balekmu lho Ken. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak langsung mak. Iya deh. Tekan ndi? Sumedhot re Sing tias ingsun Kang Mas ingsun berasapa sinak senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Iya, Nduk. nalintang wong bagus ngenteni tak lamun Ayo. megaeng angkasa kas santaka kembang maratamu Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin.
silakan. Monggo. Banu turuk turuk turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Apa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Den Masih Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Den Masih Broto. Foto priweting kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Den Masih Broto. Ya. Dina iki cepak-cepak. Ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Penting. Excited loh Mas. Iya. Dok. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ana ing kutha.
Waro kok suarane. Warohe kaya aku pol. Waro kok suarane. Nduk. Lah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Orang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Nduk. Gedheke sithik. Oh. Foto maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alai jenenge Sutimen. Suminem. Kok Suminten? Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Den Masih Brata wis ora gelem karo sliramu. Aku sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Brata. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Brata kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi iki? Omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Den Masih Brata besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ngugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak cempluk wis arep didauke Apa kok sesuk. kowe anu cempluk melu Mas BG? BG sangusi cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprat iki. Mergo si saiki mu Den Masih Brata bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jeri bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek umpamane ora sedo dadi aku nek ora dadi manten aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Masih Brata ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Masih Brata bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Masih Brata, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Masih Brata, Cah. Aku senenge mung karo Den Masih Wis to, Brata to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Masih Brata. Iki ketoke sukses kok, Ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Pak, aku mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Den Masih Brata. Ben. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7549 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabaro sare sawetara mbok menawa Den Masih Brata ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Masih Brata, Pak. Ten.
Suminten. Matamu. Dudu. Su anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, ngliri Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to Pak karo Den Mas Broto to Pak. Aku seneng banget Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh iki Den Mas Broto ta? Alah Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Diuculi klambine Mas, iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen slirahimu. Alah Den Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Menengan. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku iki. bapak. Uduh Sita, iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ru ngombe nduk banyak lah, aku ru ngombe nduk banyak. Ten. Mas iki kok angel dibuka. Ana ten aja iki bapakmu lho, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Ten. carike urung. Ten. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak arep senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki endase bulus endi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae Aku. pengen endase. Oh, yo. Ayo lele. Oh. Ya. Tok. Den Mas Broto. Bapak gundulmu. Oke. Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye ta? Ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Guna secok. Kok Guna Sentu. Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Tali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo.
Ya kene kuwe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Rata iki. Den Mas Rata. Sabar ya. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki takjak bareng-bareng. Ayo sesuk ngoni anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek kula. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Brata. Cempluk. Yen rambuk urungne entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek kula. Ora iso. Yen rambuk urungne Sabetke Ponorogan ilang kowe. Cepane kakek kula. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, kok. Resik bapak. As. Kakak. Aku nanti. Eh. Budek lho. Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Berdua rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tan puisi.
Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santai jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing bau Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. waras. Waras. Bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Loh, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Burung. Hei. Cantalahat. Cantalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan sesuk tak umum. Ser bleset. Mantan. Udian. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak. Parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiah kadhaup dening Den Mas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke wong? Apa pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bait nyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke Yo, sik dibawani. Mriko kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambiangan. Oh nggih. Duh, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oi, oke. Jenggleng. Mangsa. Ayo. Aku Umbul-umbul melambiangan. bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jengleng Mas Lidik. Mandian Tambah wit. mayone Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhanget tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake
gerajakan kok wau. Niki sik Gelang Alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belah biangan. Gendeng belah biangan oke. As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. Dicari acara ngendi to jane? Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Kritik ya. Jegleng Niken. Pianyu wangi. Banyu wangi. As. Hoi. Jempolnya tak pidek. Oke, dhewe aja kena itu. Ayo. Piye? Oh ya. Ose, ayo. Steren sik ben penak aku ya. Mbak Dita, ya. Belambiangan yang Malah balik bawa acar. ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng.
ya Mbak. Apik no lho. Jenggelengane dadi ngono kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi embeyen. Jenggelengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumelyaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, belanjangan, melalui Taman Sari Nusantara. Belanjangan, melalui Taman Sari Nusantara. Belanjangane sedang usai monggo gelang alit diatur iki. Monggo yo. ya. wis kelakon semene
nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patet Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Pakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun dayuh mugi-mugi